buntele trasi ana semayi katutan suket ana kabar sing gegiri Sinopati wong kiai ngeloni santrine sampe 50 wong guru kok gak kenek digugu gak kenek ditiru kandangan nggawa rantang disrondol wedhus prawan kandangan ambune sing ngomong kono lho aku meneng lho kok iso diclathu ayu-ayu manis minangka wujud syukur marang Gustine kudu diuri-uri dijaga lestarine kula kenal Pak Haris niki kepala desane dasar wong ganteng gedhe wibawan bertanggung jawab karo masyarakate atik gak gelem korupsi iku semboyan aneke Pak Hendrik iki kepala dusune dasar wonge gagah oman nang masyarakate mula Pak Hendrik cocok karo jabatane sore mang tak lemahe muga-muga disangoni ayo enggak no
Kula wakil kanca-kanca matur suwun sanget kunjuk dumateng Bapak Panitia warga mriki ingkang sampun percaya kalian Budi Wijaya. Kathah desa-desa niki sing nanggap rena-rena kesenian macam-macam tapi khusus kandangan. Tasik tetep nguri-nguri budaya Jawane rupa ludruk luar biasa. Gudha pun kathah to pundi-pundi, mula hati-hati bapak-bapak ibu-ibu niki jaman-jaman pun tuwa. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra, akeh putra sing wani karo wong tuwa, akeh wong tuwa sing gak kuat penggodha. Dikongkon sembayang, dikongkon salat malah semoyo, sing disaba malah omahe germo. Akeh langgar, akeh masjid dikongkon teko niku lho. Angel. Senengane napa senengane niku adu petik tata andor. Kok meneng napa o? Sing meneng niku berarti rumong. Nah, sing guyu berarti kuli. Boten niki tembung guyon, tembung cita sakjrit durung karuan nyoto. Alon-alon. Pokoke melok Budi Wijaya niku encoh. Apa malih sampeyan ndolek mantu, pun ndolek mantu wong liya, mantu ludruk enak. Seneng dikidungi, susah ya dikidungi. Apa maneh nek kaya gak duwe dhuwit. Duwe mantu ludruk enteng wis padha angope. Potongane apik kaya widodari, nek omahe tok kandangan ngriki, cintaku setengah mati. Aku biyen nancen tau janji, nek ana waktu mesti areke tak sambangi. Aku teko nang omahe mula liwat buri, ketok rembug-rembug tak sangkul dakakno sapi. Lobseteri cintaku tambah meningkat, areke tak pangku karo bokonge tak angkat. Bareng tak pangku areke jingkat-jingkat, lah kok tak delok malah dongkrakku jengah. Pacaran nangkene ayem, gak patek ayu areke kaya bintang film. Bareng tak rangkul atik gayane gak gelem, bareng rasa enak lah kok langsung melek merem. Pacarku anjene abdol, gak patek ayu tapi bokonge baheno. Tak gonceng sepeda motor atik gayane metakol, bareng peteng-peteng lah kok grayai konci. Namung semanten kidungan kula menawi lepas golong ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe. Mamula hati-hati ibu-ibu, berita teng TV, teng TikTok niki luar biasa, teng padi niku contone
Mula nek mondokno anake sampean tingali leres niki pimpinane pondoke sae napa mboten? Terregistrasi yang betul atau tidak, integritasnya bagaimana, eman-eman kene putrane salah oleh manggone. Ancen nggih tuntutan anak harus mempunyai pendidikan sing jangkep, terutama pendidikan agama. Kula yakin kandangan mriki priyagunge priyantune tiang-tiange sae saged memilah dan memilih, pasti mencari pilihan yang terbaik. Contohnya milih lodruk mboten lodruk liyane, ngerti lodruk sing berkualitas hanya lodruk Budi Wijaya. Luar biasa nih. Dan juga Budi Wijaya niki banyak sekali bintang pujaan masa kini, viral di TikTok kok tok sih rek, di TikTok, Instagram, YouTube dan sebagainya. Barusan saja bercerai dengan Dewi Persik, kali ini tampil ke hadapan Anda. Siapakah dia? Cak Wanto Sitor. Bapak Semo iku Mang. Pak Tres Dudo. Yo, Dudo ya babah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, semangat, semangat. Kabeh semangat. Luar biasa kandangan begini iki Cak Wanto. Kandangan istimewa. Kandangan luar biasa. Luar biasa. Kandangan jos. Nek muni jos iku ya muni. Apa? Jos iku janggelanmu katut. Loh, saking semangate Mas Proso. Semangat tapi yang nyemprot kancane. Masalah. Nang kandangan luar biasa. Luar biasa. Masyarakat yang majemuk. Hah. Enek sing nang petani, pedagang wira swasta, bahkan seniman heboh, seniman kondangi daleme ning kene. Ning kene. Sinten Mas? Ki Dalang Pogo. Ki Dalang Pogo luar biasa, kandangan tepuk tangan. Wow, mangan gorengan nang pinggire kali. Parian. Warga kandangan kabeh tak dongano akeh rejeki. Nggawa rantang kecemplung sumur. Wah. Wong kandangan kabeh tak dongano panjang umur. Mangan gorengan, lalapane jangan bayem. Cakep. Wong kandangan kabeh adem ayem. Nggawa rantang ge ada nanas. Cakep. Muga-muga terutama ibu-ibu wong kandangan kabeh sing duwe utang ndang lunas. Sing muni amin ketok iki wis mekare sak embruk. Aja ngomong mekar, Dik. Apa? Mangan gorengan ketiban ondo. Cakep. Ya Allah, bengi iki main nang kandangan. Iya, Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Allahumma. Kok pegel dhewe aku, So? Kon niku padha karo nyek Pak Hendrik kon niku.
Pak Hendrik lapo Lho Pak dinyak. Kasum nang kene, kok iso ngomong kono le rondo? Rumahmu kene ana rondone ta ya apa? Astagfirullah. Akeh ya, Bek. Kon tak kandhani. Nang kene iki dusun kandangan jumlahe ana 5 RT 2 RW. Iya. Kakahe ana 450 ponjol siji. Wargae ana 3957,5555 dan 5. Kon kok iso apal ketepal? Gak apal ya apa, Dik? Kon sinau. Sinau ya apa? Kon maca. Oh, gak. Lho kon ndelok data. Njaluk panitia. Mungkane ketoke kok wapal bener. Manggon nang kandangan kon kudu ngerti wong kene iki. Wong kene iki dotokan wedoke ayu-ayu. Ayu-ayu sawangan kabeh nganggo jilbab. Astagfirullah. Sing ning ngarep iki sawangan lho. Rasukane bajune lorek, Lorek jilbabe soklat. Ketok kemrungsung ayu temen. disawang. Ayu son. Kaya bojomu masalah to, wanto mbok elingno bojomu iku. Astagfirullah son. Budal nang pasar gawe wedak sampai mbeluk putih. Gawe jilbab abang. Delok teko adohan kaya sapi korbanan. So, wis tak elingno bolak-balik so. Dodono. Bojoku ku ancene dulur-dulur kebacut. Kok iso kebacut? Wis elek, Lho. lemu, wireng sumpah. Bojoku. Lah ngono kuwi kabar digawa wong anggite. Lho. Masalah, ngono ku biyen iku sok kon gak percaya. Apa? Wis elek. Heeh. Masalah nek mangan sok kon nek gak ro. Apa? Koyok jaranan ngitmu. Kok iso? Tak kandhani dulur. Gak kaya wong kandangan ngene iki Gak ta? kaya wong kandangan bojoku anger mah walah pedhok sego. Alep lep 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 lep. Alep lep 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 lep. Alep lep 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 lep. Gak iso kaya ibu-ibu kandangan. Gak iso kaya ibu kandangan. Ibu kandangan kene mau mesti bismillah dhisik. Iya. Lah terus bojomu gak atik ngono. Bojoku kaya jarane nek mangan besuwul. Lho. Aku mek nyambat tok astagfirullah, Dik. Kapan aku iso duwe bojo sing alus? Lho ya apa sih to? Kon mbok ya sungkan karo Pak Haris, kepala desa. Ning kene iki dia galakno pengajian. Ngono ku cek ngerti. Apa maneh kono wong lanang. Iya. Tembunge para yai ku ature kaya ngene. Lho, pesawate liwat terus. Ngung. Kaya wong balapan. Dawuhe para pinter, Apa para dawuh? alim, iki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Artine Wong lanang minangka pimpinan dalam rumah tangga. Elek apike wong wedok apa jare wong lanang? Ibarate wong wedok swarga katut neraka nunut. ngono ya, Lho So. iya, tanggung jawab kon meneh. Tapi alhamdulillah, So. Iya. Sakjoke aku ro bojoku kaya ngono kan ya kepengin istriku iki baik-baik saja. Heeh. Tanggoku ana Mudin. Tanggamu bojone Mudin. Oh. Tak privat nomrono so bojoku, So. Diwuri Pak Mudin ngaji. Durui ngaji. Bener. Qiraah. Cocok. Alhamdulillah katam. Iso katam bojone. Alhamdulillah ngaji yo pinter, sembayang yo pinter, aku seneng, So. Alhamdulillah. Kon terus saiki nek mangan, So. Nek mangan ya apa to? Masalah nek wis bismillah kaya wong qiraah. Kate mangan nek maca bismillah. Kate mangan maca bismillah ngene, So. Ya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Mangan iku. Mangan. Ya Allah. Marino mangan klamut. Saweneng atiku adem Ya. rasane. Mari mangan, So. Iya. Sadaqallahul azim. So sumpah ya. Kliwat iku jenenge. Kliwat. Alhamdulillah kan aku adem. Iya. Kon terus, So. Heeh. Biasa aku nek kepingin wong lanang kepingin njaluk ngono ku lho. Iya. Hubungan itu lho, Bek. Ya. Njaluk ngono ku lho. Ngehele ngono ku Sadurunge pinter ngaji Ya. karo wis pinter ngaji apa ana bedane? ana bedane, So. Sadurunge pinter ngaji. Walah aku njaluk langsung glibak-glibuk. Mari lemes leren.
blak blek. Mari leren. Begitu wak mudin nguruki bojomu ngaji, Heeh. katam pinter ngaji, saiki apa? Saiki so mlebu kamar muka lawan jebret. Aku dikongkon maca Fatihah kaping 7. Kate hubungan iku. Kate hubungan. Pateh kaping 7. Fatihah kaping 7. Ya Allah cek alime bojomu. Alhamdulillah adem ati kok so. Iya. Buka klambi, Pelek. Iya. dikongkon maca surat Al-Ikhlas ping 30. Buka klambi tok iku. Buka klambi tok iku lho. Al-Ikhlas ping. 30. Ya Allah, alim temenan iki. Alhamdulillah. Iya. Barang buka katok so. Jangkrik aku. Buka katok, serot. Wis karek bleng. Iya. Dikongkon maca Yasin ping 7. Mari maca Yasin ping 7, akhirnya kon berhubungan. Alhamdulillah so. Iya. Keturun. Lah ya apa so? Al-Fatihah ping 7 iku wis jam 2. Iya. Al-Ikhlas ping 30 subuh. Yasine ping 7 bedhog. Aku turu. Kate ngene anakku wis mulai sekolah. Gak sida. Nek mateni lampu, Nek mateni lampu. nek upas mlebu kamar mandi. Bojoku kate adus. Biyen sadurunge iso ngaji kon. Iya. Belum biar metu. Alah kana bedane kaya setan. Bareng pinter ngaji. Bareng pinter ngaji. Nguripi lampu. Nguripi lampu mlebu jeding. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Cetek. Metek lampu tok iku. Metek lampu dok. Iya toh. Mateni lampu ya ngono sa. Ya apa toh? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ate bongko bojomu iku beke. Saking pintere ngaji sa. Lah kon pas turu. Aku pas turu so Iya. ya apa bojoku saking katame. Iya. Aku turu diwacana Yasin. Ya Allah deh. Api. Apik kakekmu nyawaku mbut ngene. Wis aku dhewe urip diwacana Yasin ya. Iku jenenge bojo sing taat. Kok taat ya apa? Praktek wong liya dikaplek wong, praktek nang kene gak apa-apa. Oh, ya aku ya bongkoh ngene. Ya. Jodohmu ya gak iso mrene. Gak iso nang kandangan. Kandangan semangat. Kon kok sawangane akrab karo wong kandangan? Gak akrab ya apa kan? Ana hubungan apa karo wong kandangan? Aku biyen tau pacaran mbek wong kandangan kan. Sumpah. Kaya ganteng-ganteng ngo dapurmu to. Aku ki ganteng ancene so. Potongan kaya cagak neon ngono ae kok. Masih cagak neon kan iku indah bagus. Kon ibaratnya dipangan wedhus iki lho dilepeh maneh. Dilepeh maneh. Iya. Delok wedhuse. Wedhus apa? Wedhuse loro. Kon kenal wong kene. Ya gak kenal yang maneh wong aku iki tau pacaran lho nang kene. Tau pacaran lho. Lho, Lu mantanku kakek nek akeh so. gak ngono arek iku picek kaya apa? Paling biyen ya minor ngono lho. Kon pacaran karo arek kene. Aku pacaran bareng. Iki mang arek nang kene. Insyaallah majare teko. Muga-muga teko temen areke. Arek teko. Insyaallah iya. Biyen areke wayu. Awanyu blam-blam ginu-ginu ngono. Wayu tapi sewemok ngono. Semok wong arek kene kan sing gak ayu arek. Iki mang teko. Teko. Nyambangi kon. Nyambangi. Melok ndelok ludruk. Melo. Sopo? Sanipa. Oleh Sanipa. Alah be, Sanipa nasibe saiki sakno kon rondo. Lambemu. Sumpah so. Rondo abu. Gak percaya kan. Sensus ya arek iki. Aku gak sensus piye pacarku temen Pacar. Sanipa iku. Terus kok sampai saya gak rabi? Gak rabi aku soalnya kan beda keyakinan sampai Sanipa. Beda keyakinan tegese kon beda agama. Iga. Lah kok beda keyakinan? Beda keyakinan aku yakin iso membahagiakan dia, Iya. tapi dia gak yakin bisa bahagia denganku so. Iku jenenge gak keduga. Gak keduga. Bukan beda keyakinan iku gak keduga mbek kon. Tapi Sanipa biyen lo suwayang banget ambek aku Sanipa iku. Sanipa aku omahe panggil kok nang ndi yo? Oh, gak kono lho so. Gak kono ah. Pojokan. Oh. Tengah. Biyen ku pojokan, suwe-suwe dadi tengah. Omahe cet putih mau lho. Cet putih Iya. omahe. Go ngarep
Go ngarep. Oh, ngadep ngidul omahe. Omahe cet putih ngadep ngidul, go ngarepe ana lambang suntikan. Apa iku? Puskesmas ya. So temenan aku so. Iku Sanipa. Satip. Ya wis iku tok kancamu. Tak kon putus aku. Heeh. Marang aku putus aku. Pacaran ambek liyane so. Kon pacaran karo liyane. Pacaran ambek liyane. Sanipa mbok oculno. Tak ocolno wis piye maneh wis anane gak iso nrimo aku apa ono. Gara-gara beda keyakinan iku mau ya. Iya. Pacaran ambek liyane so. Pacaran karo liyane. Alhamdulillah iso nrimo aku so. Ya ngono wong wedok iku. Saling cinta so. Heeh. Biyen. Waktu kon seneng-seneng. Iya, tapi wis dadi mantan yo an. Oh, dadi mantan. Iya. Saiki mantek kok arek. Insyaallah jare teko nek nisore pendopo kene Mang. Iki apa iki? Gapura. Gapura. Nang kene, Mang. Jare berarti melok ndelok lodro. delok. Delok kon pisan. Aku dikirimi pentol. Oh, udah kentol. Iya. Kangen karo kon, Be. Jarene. Sopo? Warni. Warni. Warni Mang gak mrene ta? Warni duwe bojo goblok. Heh. Wes mate. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Arek ngapur arek iki rek. Warni. Ya Allah Warni. Apa to? Gak nyangka umurmu sakmono pisan Warni. Apa Warni? Derek-derek. Al-Fatihah nggih pacarku nggih Warni. Khususan Ruki Ibu Warni Al-Fatihah. Tau kon gendeng aku niku. So. Aku pengen cinta banget, so. Kon nek cinta kon nek susah gak usah guyu. Nangis. Oh, nangis ayo. Wong wingi nane iku cak durunge main iku sayang, aja nyeluk sayang Warni. Iya. Kita sudah beda jalan. Dengan hidup kita masing-masing. Mpen nang kandangan kita ketemuan. Ngono Iki mang ketemu. Wis mati nih kowe. Goblok. Ya Allah Warni, semoga kau tenang di alam sana sayangku, cintaku, I love you-ku. Aku ngene iki ketok-ketok Warni. Ya tak dongakno muga-muga kon kok diparani. Heh. Ojo. Apa? Oh, biyen tak tinggal arek iku soalé. Arek cerewet. Tapi saiki wis gak. Wis gak wong mati ya. Ya Warni wis mati ya wis iku takdire sampai sakmono aja digetunono. Nek perlu kirim donga. Gopo mati ya lapo Warni iki. Ya apa sih gane mau mati kok gopo. Biasae lo gak tau mati. Arek gendeng iku. Nek wayahe wis wayahe. Yo gak iso diundur yo kenek. Kon niku persamu trek gak diundur iku. Gak iso wayah mati ya wis mati ku takdire Gusti Allah iku. Pasto pasti jodoh loro pati ku ning tanganing Gusti. Iku wis mesti. Gak kenek diolah-wali. Lah ape ku mati tak ces kok urip neh. Iku beda, Cluk. Oh, beda. Beda iki urusan nyawa. Alah. Ya iku tok wis ya. Heh? Iku tok pacarmu. Lah ya Allah, kon gak tas ngirimi aku soto, Mang. Ono sing ngirimi kon soto nang Oh, jero. tak pangan ambek awakmu ngono kok. Iku mang kiriman ta? Kiriman. Iku sapa? Iku ya sak marine mbek Warni. Marine mbek Warni gandengamu maneh. Iya. Kon gandeng karo arek iki. Iya. Lho, arek iki mang ayu lho to? Ayu lho arek iku mau. Lah iya so. Iki mang yo nang kene. Nang kene. Delok pisan. Delok. Sopo to? Ida. Ida Ida lho goreng mulai kon tak kandhani. endi areke? Ida. Turu. Gorong rabi mana arek yo? Omong ngono Ida. Ida. Aja lali, Da. Aja lali, Da. Pate kaping 7. Pate kaping 7 ge Warni. Ida ku ben nyowongi tembe aku lho, So. Oh iya ta? Nyengit. Tau dadi pacarmu? Tahu pacarku nyengit. Kon dipedhot. Aku dipedhot tau gak wani nyelatu yo. Lho celatun. Gak wani. Lho celatun mumpun nang kene. Moso. Lho kok cek ro nek kon iki kendel. Engko diseneni anake yo. Nang ndi omahe? Kono. Sampeyan bener-bener tok anjene iso. Lidah iku ya rondo. Mamula biyen manut aku lah enak dah. Coba manut kon. Manut aku dotoken. Dadi apa to? Sengsara. Celatun Ida. Tak celatu kon dah. Madhep nang omahe Ida kono. Kono. Mengkerik. Mengkerik. Ora dhuwur. Lho kok dhuwur meneh? Nah, sikile dibuka. Melet, mlaku. Mlaku. Terus dengan Ida. Ida. Dah. Dah.
kaya ayu-ayu dhewe. Kaya ayu-ayu dhewe. Rumangsamu sak kandangan kontak wong wedok. Rumangsamu sak kandangan kontak ada. Sandale buak ngidul. Sumben bakal kumpul. Sandale buak ngulon. Insya Allah bakal kelakon. Waktu-wakti sandalan. Moto kuat ati gronjalan. Ngono ida wedi. Ida wedi. Rumangsamu dah. Rumangsamu kaya ayu-ayu dhewe kok. Kaya kon ayu dhewe ae. Nek kene pangananmu apa dah? Pangananmu apa dah? Paling soto. Soto yang njaluk panitia. Paling rawon. Rawon ya mambu. Lho aku. Suket. Mbek. Kaya suket Cek wedi. Cek wedi. Iya cek wedi. Kon cek wedi. Rumangsamu dadah. Dadah. Kaya ayu-ayu dhewe kon. Pangananku iki lho donton dah. Lho, kon ben terkenalmu apa dah? Alah terkenal apa? Paling disiarno radio. Radioe rusak. Paling siarno TV. TV kan ono channel-e. Lho aku. Aku lho. Siarno masjid. Bongkos eso. Cek wedi. Cek wedi ya. Wedi dah. Cek wedi dah. Aku dah disiarno masjid. Lho, ngono lho, cek wedi areke. Wedi kon sih. Sarip tambah oso. Wong urip aja gampang gawe gelo. Sri Huning Mustika Tuban. Nek gak penting aja wean. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Ngono. Sawangane dadah. Sawangane dadah. Gak katok. Gak katok. Gak kotang. Gak kotak. Gak jare. Gak jare. Isis. Lho. Parian iku. Lah gak katok, gak jare, gak kotang mudo so. Lho. Iku parian. Oh parian. Gak katok. Gak katok. Gak kotang. Gak kotang. Gak jare. Gak jare. Gak ndelok. Gak ndelok. Gak nyawang. Gak nyawang. Yo gak ngelirik. Yo gak ngelirik. Iki lho gambar muda. Gambar muda. Ngono lho. Ngono ah. Iya, ayo. Apa mang? Gak katok. Gak katok. Gak jare. Gak kotang. Gak katok, gak kotang. Gak katok. Gak kotang. Kok kotang. Gak jare. Gak ndelok. Gak nyawang. Gak ngelirik. Lho gambarmu. Temu dhewe goblok. Aku dhewe. Iya. Lho gambarmu. Sing mburi. Lho gambarmu. Lah. Iki mesti arek wedi. Wedi areke. Iya. Pokoknya arek mrene maneh kenek ngono wis. Narek rene maneh kan ngono. Wah, wedi aku. Lah apa kon wedi iku? Oh lanang aja. Lho. Aku bojone Rosa. Iki sapa iki? Mas. Ayo boleh. Kon niku wis tak omongi aku mbek Wanto aja moro. Aku iki isin dadi wong lanang isin. Krungu kon. Wanto sampe kaya ngono. Isin aku. Ya gak apa-apa sih wong nyusul bojone. Kecuali lek wong wedok liya sing nyusul ya gak pantes. Kon kurang apa sih mak bengi tak jatah pengen 15 mesti sik ndoleki ae. Lho iku lapo, Mas? Lapo? Mbok makani manuk bae. Gendeng iki arek iki. Asok ndoleki aku ki isin. Harga diriku ditaruh nang endi? Lho, sampeyan wong panggunge sakmene ombone lho, Mas. Arek gendeng isin. Gak usah ndoleki aku maneh. Lho, lapo sampean sisi? Sampean kan pilek. Isin. So, MA malu ulu. Malu. so, ambek bojone kudu sing sabar, sak petekasa, bakas robar, sabar. Bakas robar kakimu ngono. Sampeyan kan pesen jangan bening to, Mas. Iya. Jangan beningnya wis mateng, aku makane nyusul golek sampean. Kon wis gak usah jangan bening. Aku wis kapok. Winginane tak kongkon jangan asem. Gawe kangkung. Kangkung meneh mben niku nek kate jangan asem diketoki titik-titik ndek-ndek ngono. Kon kangkung sakmono dawane mbok cemplungno panci. Aku mangan kaya ngoror layangan bulian. Lho nduk gone Google gak ono carane ngono kok. Lha apa kon ndelok Google iku? So, Ngene Mbak Google iku gak so, ngono. sabar, sak petekasa, bak petekabar, sabar. Iki bojo-bojoku dhewe lha apa kon? Ya tapi ya sing sabar ambek bojone jajah-jajahan. Wis tak tebas iki sak karep-karepmu. Gak usah ndoleki aku maneh-meneh. Duh, digoleki kan aku kangen Mas, ayo mulai. Kangenmu cuman sekian persen. Lho, kuatnya Mas. Aku wis blenger kon wis gak enak. Lu, Gak enak yo ditambahi micin. Heh? Tambahi micin. Masamu gawe kolak kon niku. so, sabar, Wis gak wis. Aku isin. So. Isin aku dolek-dolek. sabar.
Sabar kasar. Apa? Bab kabar. Nek sabar-sabaran wis. Wis kon gak usah ndolek aku maneh. Meneh ben. Lho lah aku gak goleki sampean goleki sapa? Lho, iya ndoleki aku tapi aja nemen-nemen ndoleki. Ndoleki cukup nang omah. Ojo sini-sini kon wong wedok. Lho Mas, lek nang omah lha apa sih Mas kadek tak goleki. Wis ora bojoku, alah bojoku nduk jeding. Alah bojoku nduk dapur. Alah bojoku nak kandang aku kan ero. Lah lek nduk jopo kan gak ero bae bojoku kiku kan aku kan gak ero. Ngomong ae kok kipas angin. Gak ono penggale. Gak usah nek ndoleki aku maneh meneh ben, ya. Nek ono apa-apa wis cukup www apa WA. So. Sabar. Sabar. Tok ae kon niku. Lah apa kan ini? Lho ayo mulai. Kadek muli-mulian. Wis turun-turun iku wis krasane gak enak pisan. Kon kok gedebok. So. Wong lanang ngono, wong lanang iku. Masalah Cek wedi. aku kan gak tau delok-delok ngono kuwi to. Nek kok kedebok sih? Kayak gedebok. Lho, kedebok iku kan ndok ngene kebon. Lho wong aku ora tau turu kebon. Iya itu hari gak tau turu kebon. So. Sabar. Wis gak ro pokoke aku. Gak seneng ambek kon maneh. Kon gak usah ndolek aku maneh. Kon cukup dadi wong wedok nang omah, aku nek mulit akeh blonjo ya wis meneng gak tekek blonjo ya wis gak usah ngoceh. Iki jenenge wong lanang sini-sini. Bojoku ngono to. Bojomu kok Lho, nganut ngono. tak kon apa gelem. Ya awon dan. Lho kon gak percaya kok. Bojoku koyo ngono enak bae. Lho, bojoku takon, ayo jambung. Roh kon. Iya. Ngambung. Lho, roh. Ki ngambung. Saru so, saru. Lho, bojoku wis nganut. Dek. Sabar. Lho sampean kok ngedek-ngedek aku, wong sampean gak bojoku kok ngedek-ngedek. Sampean timbani seneni wong lanang kaya ngene iki pegaten rabi ambek aku ae. Kon gobol iku meneng iki tak delek cek wedi cek gak dolek aku maneh kok. Masih ngono kono ambek wong wedok yang ngiting ngono so sano. Mamur kon seneng ae. Apa? Ayo mulai, Mas. Wis gak mulai. Aku mari iki kate gak turu omahku. Lah sampean turun ndi? Aku kate nang diskotik ambek arek-arek. Lu. Nang diskotik. Iya, tolong engko transfer 20 juta tak gawe nang diskotik. Krungu akon? 20 juta. Iya. Ditransfer. Ya gak apa-apa tapi golek sing ayu yo. Krungu akon. Krungu ah. Hah? Golek sing ayu, gak oleh siji lho. Masih sitok 20 juta gak apa-apa. Lu enake rek. Umume wong kandangan bojone nang warung ngene wis disusul diurak-urak kon muli. Nek bojoku nang diskotik disangoni. Enak ya so. Mas, pokoke sampean golek arek wedok kudu sing ayu. Aja cacak siji, masih 20 ora apa-apa. 20. Iya. Lho, gak apa-apa aku sing ledek goblok. 20 are. Gara wedok 5 kok tak gawa mule. Kon gak usah turu kamar, kon turu pawon. Kamar tak gak apa? Apa? Ya aja kaya ngono. Lha apa bojo-bojoku dhewe kan kancel apa kon? Mas. Apa? Lah aku turu pawon nek diparani nini towok piye? Lho gak apa-apa. Wong kon dadi jenenge wong wedok wis nganut ambek wong lanang. Ya wis gak apa-apa, pokoke bojoku seneng. Ya, pokoke aku seneng. Aku pegat gak, Mas? Heh? Aku jadi pegat gak? Gak kata pegat kon, paling tak uncal nang kali Lamongan kon lho. Aduh men. Ya wo jahate we bojone rek. Wah, bal. Aku mulai ya, Mas. Heh? Aku mulai. Mulai. Kamu apa mulai ya? Ku susul. Gak usah nyusul dari mana ya? Aku mulai temen ya, Mas. Mulai ya. So. Resi ana sepatu kurusu iki. Delon bojoku delon. Aduh keri. So. Apa? Ya aku cukup rek. Heh? So, kon wis gak gelem ngomong so, tak ramuti bojomu. Lho, bojoku iku kok ya ampun kon aku entek akeh goblok ngene iki. Timbang kok sia-sia so Lah, sano. lah ya carane wong wong lanang kudu sing tegas kaya aku ngene iki lho. Iya. Wis. Mulai. Aku mulai ya, Mas. Gak usah susul-susul maneh. Aku tak dolek gendaan sing luwih lemu timbangane kon. Ayo pokoke. Ya. Ngono lho wong lanang. Kon kok nyomong kita mbek bojomu so. Lah wong wedok arek. Lah apa arek wedi-wedi mbek wong wedok kon. Goblok kon. Wong lanang kudu sing kental. Aku cok koyo ngono so. Wong wedok ku nek dikalahi akhire nyelutak. Roh kon. Kon enak njaluk dhuwit dituruti diskotik. Aku njaluk dhuwit 10.000 gitu ku rokok lho dicelatu bojoku. Wong lanang wedi ambek wong wedok. Aku iki wedi mbek bojoku so. Sing kendel. Bendina diseneni ya aku so. Ngrasa adik dicacak wong wedok. Oh. Kembang tebu, buang Mangan, satu mangane. tumbuh.
Makane awakku kuru dicelatui bojoku bendino so. Kon gak wani bojomu. Gak wani so. Lho, ngampleng gak wani? Eh? Ngampleng gak wani? Aku gak wani Lho, so. lanang lho kon. Kudu wani ta? Wani. Lho, seumpama ngono aku tak wani ya. Yo wani. Enake bojoku nek ono tak uklek-uklek iso. Uklek-uklekan. Tak uklek. Uklek bojoku. Iya. Uklek. Bojoku menangan. Uklek apa? Sapa kok uklek? Sapa sapa? Kepantesan kok dadi wong lanang. Saiki bojoku tak gendruwo saiki. Kon niku gak ngerti. Gara-gara kon aku operasi plastik tarik benang. Maaf sayang. Kon kok operasi tarik benang Mas? Tarik benang. Ya apa operasi ya apa? Nang dokter terkenal lho Surabaya. Sapa jeneng doktere? Puhause teko Hongkong. Sapa jenenge? Puhause. Aja ngomong ae kon. Aku tak jelasno nang iki lho. Doktere jenenge Puhause. Puhongso. Kok koyo jenenge panganan sih, Rek? Doktere gondol teko gondol. ngusikan. Iku dokter digawe tarik. Tarik benang. Oh, lho. Tangane Tarik benang. tarik benang. Hasilnya ya apa? Wah, wingi ketarian kekencengan cangkemku nduk kene. Berarti pas ditarik dokter iku mang cangkemmu kemundukuren. Kurang ajar kon ngulangi bojoku sing gak pokro. Kon niku nabru bedhog akon itu. Pokoke bojoku suarane buk buk. Kemana kon? Maaf sayang. Gak sayang-sayangan. Sayang. Daripada aku kau seneni terus lebih baik aku mati sayang. Mati yo kok. Loh, nanti kok. Bojomu nanti. Lho, kon jejer solehan. Nantang iku nantang. Lho, ngenyek wong wedok. Kaya wong wedok gak kayu-ayu, gak ono rasane. Kon iso nang kono. Ayo. Lah. Toh. Hei, toh. Lho kok malah dirayu lho. Arek gendeng. Lho. Ambong ae kesuwen. Lho. Pak Bayan sampean mau diambung awisan. Sampean Pak Bayan, sampean nek mantun diambung kali dam truk niku. Polanang apa kon niku to? Ongko kapok. Polanang kok cemen. Wong laname gak diajar. Kaya kasus sing viral saiki lho. Apa? Iki lah wong biasa. Iya. Lebih nemen teko yai sing ngremeti wong 50 iki. Oh, iki. Iki. Kan kate ngremeti sapa? Aduh. Kan iki bojone ta? Iki bojoku, Cak. Lho, jaremu bojomu wis matek to. Jan. Kon ngomong apa kon? Jorep yang Iku ngomong mate. istri banci lebih sadis ketimbang ibu tiriku. Yang ojo ngono yo yang. Kon nek ngono, kon nek nang alaka ta tak lebono nang wetengku nek kon. To, mosok iki bojomu to. Bojoku tak gak iki yo. Lho sing jaremu dikeroyok Satpol PP mang sapa? Ya bojoku. Mbok kira aku begenggek. Kon wong lanang. Mek sembrono ya kaya kon iku. Kon ya wong lanang. Wong wedok ngene iki aja kaya ngono to. Gak ngono. Lho sawangane kon kok Aku nek nangkep seso. Sik, opo. So. Opo sik. Aku wis tuku gope bojoku. Ngadep kene. Ayo. Wong lanang
lanang kaya kon mek dijar-jarno. Masih kon kopiahan petung kopiah, sorbanan petung sorban. Mek gak dilurusno ilmu agamamu, dadine mursal kon. Ngerti kon? Apa? Kidungane. Kidungane. Sing dadi kiai ayo sing sekrep mek moro ngaji santrine 50 aja dinodai. Nah, Iku nek begenggek ya. mek begenggek sing maneh. Ana dhewe. Sing dadi begenggek ayo dan tobat keburu mate yen wis mate wekmu mewek Sing dadi banci ayo ha iki sik hubung dadi banci seket. Iku mas apa Pak Bayan iku mau? Pak Bayan diempaki tok iki. Pak Bayan nek mun kesenggol kali niki kula aturi nggih nek mantuk sampean wudu ping 7 kali wedi. Kok kira dicokot asu. Wis Sing dadi banci. Kok bayan? Bayan sih. Banci apa bayan? Banci. Ayo. Dan tobat keburu mati. Mek wis mati dijejeli pelem. Mulih. Aku deg-deg kaya aku. wis mulya yang. Toh kaya Mulya. aku mau. Sayang, aku njaluk dhuwit 20 juta. Ah. Gawe karaoke nang purul-purul iku lho, sayang. Heeh. Apa? Tuku arek wedok-wedok 20 juta. Kon dikongkon sapa ngomong 20 Kok juta? rasa. Kakekmu ku nah. Gendeng iku. Kepinteran kon ngulangi bojoku njaluk 20 juta. Bedes tambah iki gak tau belanjani aku. Mbok kon njaluk dhuwit 20 juta. Kepinteran kon. Kepinteran kon. Kepinteran. Aku diambung rasa. Bah, wong bojone ganteng-ganteng terus pedes. Pak Bayan nanti diserempet trek ah. Sampe nambung niki persis. Wis Dik nang mulya. Nek cek kumpulan ambek bedes iki yo, gak kira mari kelakuanmu kon. Ayo. Pijeti aku, pegel aku. Pijeti. Pijeti. Toh, Dodok. gendeng arek iki nek. Dodok pijeti. Aja gelem toh. Aja gelem wong lanang kok gelem kon niku. Lah, lu wantol rek lu. Kaya kulite badak e. Kon ku nabuh beduk ta. Mule aja cek macem-macem purel LC karaoke sampai krungu aku mati gak menesuk kon saiki bongko kon. Ayo, Kok wong lanang. aku kepingin tuku skincare. Mule gak nggo dhuwit mati kon. Tak tukokno cetak wis yang. Ayo. Kancan ono kancamu. Yo. Jambulku rada depan. Ya Allah, so ngene iki nek gak sayang-sayangi aku mbek bojoku gak ngarak koyo ngene so. Wong kandangan ana wong dapurane ngene, loro ngono ae. Diapakno? Buyar masyarakat kene iki wis. Makane iku so aku lak Apa? kepengin kaya awakmu so. Bojomu kon nurut ambek awakmu aku ya kepengin. Toh. Wong kepengin lunga enak iku ana bondone to. Kepengin nang Surabaya kon nek mlaku kepegelen, kon kudu numpak motor ana saranane to. Basi aku bojoku sampe tak icak-icak nganut. Iku mergo apa prasamu lombo? Gak lombo to. Perkara apa so? Lho, dikerek didukno gak kenek didokono. Aku kudu golek Lho, duit. wong wedok dijampi-jampi apa carane nganut? Wah, ngono ah. Ya iya. Kon kok iso ta kon? Lho, ya apa kok iso? Aku yo njaluk padha ae tak dokono bojoku. Aku digawani iki. Karena apa? Lho. Oh iki ya. Iya. Iki Iki masamu apa iki? Apa iki? Lah kok ndelok apa iki? Alah, gelang ini. Gelang ngawur. Wah, gelang. Pusaka. Oh, pusaka. Iya. Jimat ngono kuwi. Jimat. Lah iki karo kon apa iki? Iki. Akeh. Lho, kok akeh? Apa? Pusaka. Ah, masih wong kandangan loro niki akeh. Pusaka.
Akeh. Gak dudono lho kon lho ya. Gak tak dudono kon. Iya, pusaka. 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 Sembarang kono. Persamu ngene iki apa persamu? Iki Ya. kopiah. Heh? Kopiah. Pusaka. Ah, sak kandangan iki ro nek kopiah. Oh, kon. Iki apa kon? Pusaka. Heh? Pusaka. Matamu iki jam goblok. Majare pusaka-pusakaan. Lah iya iki jam. Iki teko Mbah Matrawi. Mbah Madra. Iya. Wah, tibae kena wong wedok kudu ana jimate rek. Lho, iku nek kena arek wedok bojomu kena iku teng wis mbok kongkon ndelosor berangkang. Sok-sok. Lho. Nek temenan so. Wah, aku nang kandangan tak ngene kabeh arek kandangan. Iki gak ono ikune, mantrae ta? Apa? Mantrae. Ono. Mantrae apa? Lho, ya apa kan mantrae ngene lho. Piye? Rungono. Nek ketok bojomu ya, Iya. langsung nang arep bojomu. Kon mantramu wacan. Tung keripik. Ahai tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Terus marno Terus? antemno bathuke karo ngomong ngene. Piye? Gaspol dangak, digaspol dangak, bres. Nganu. Nganut. Iya. Sumpah. Iya. Sumpah rek. Kon karo bojoku mau apa sih? Iya. Tak kongkon apa? Tak kon demek, tak kon dodok gelem. Bener. Iya. Sumpah loh. Heh? Sumpah. Andane gak percaya lho. Piye mang mantrae? Tung keripik. Ahai. Tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Gaspol dangak. Digaspol dangak. Belek ngono ya. Heeh. Berarti ngono ah? Iya. Sumpah. Oh, pasti gelem kuwi. Sumpah ya. Wis pasti nganut. Wis timbangane kaya ngene so. Tak gelekane bojoku so. Ngono ya. Tak garape. Wis pasti nganut. Gaspol Dangak. Digaspol Dangak. Tak gelekane bojoku. Iya. Ayo. Arisan ibu-ibu sosialita. Gak usum gelungan kaya kene iku. Wah kuno. Iki lho, Jambul Kastulistiwa. Iku lak sampean, aku ya beda to, Mi. Ya ngikuti alure jaman. Aku ngikuti alur jaman ngikuti bojoku bingungno sirah kok. Apa bojomu? Sampeyan rasa bojoku rasa kuwi. Rasa. Rasa iku mentu oloan lho, Mi. Kan di RT. Lah ngono kok mbok tunggoki, kon goblok kancane ngono. Lho wong aku lo cinta kadungan. Ayu rupamu, utekmu kopyor. Mek aku dadi kon, aku iso ndalek ndukure rasa. Konku kon ancene gendeng, 7 turunan 8 tanjakan ya kon iku. Lho lah wong aku cinta lho, Mi. Saiki lho kurang piye cintaku nang rasa ya. Bojoku katene budal apa ngene iki sonjo. Njaluk dhuwit. Ya tak Kei. Terus nang gone Purel. Njaluk dhuwit ya tak kei. Nang ndi? karaokean. Nang Purel? Iya. Mbok kei Tak kei wong jenenge wong aku cinta ya manut jenenge wong wedok. nang karaoke. Iya. Kon ancene keplek kon niku. Kok iso nang Purel nang karaoke mbok kei iku padha karo kon iku ndukung maksiate bojomu. Kon iku ngerti ya. Kanjeng Nabi nate dawuh, Dawa apa, Mi? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ngono? Wah lali aku mbok takoni. Aku cinta kok lah daripada aku dipegat Eh. rasa. Rungono yuk. Anane bojo iku imame rumah tangga.
Tapi mes nyelempe ukurane purel njaluk dhuwit kon, gendaan njaluk dhuwit kon, sing keplek kon. Tiru aku. Ya ora iso to aku dikon tiru sampean. Apa? Wong awakku banci aku wedok asli. Kurang ajar kon. Kon ku njaluk pendapat banci-bancino. Lah ya, lah jar sampean mah bener to. Tiru aku ya jelas gak iso. Aku iki nang YouTube diwedokno. Lho lak nang YouTube, tapi asline kan banci to. Celan bojoku. Gak wani. Ya gak wani mu sampean asline lanang. Lanang ta. Iki ana ndok puyu arek. Ya sing bentuk kon iku sugih ya ayu, kenek rasa. Kon iku gak bloko. Kon iku disuwukno rasa. Lah wong aku lho, adem lah kok disuwuk. Lho, Adem kok. congok arek iku rek. Kon iku kenek apa spiritual. Le, mami yo. Aku iku karo rasa rumah tangga 10 tahun. Ora tau melok kabeh spiral. Lho, Oh, kapan aku iso ndek anak nek aku melok kabeh spiral? kon iku goblok kon iku. Spiritual iku magic. Hei, aku lek adang, ya lek adang tak dalam magicom, terus lek masak tak kei bumbu magic iku lho. Ngono iku lek ngesop. Ah, mek ngesop. Iya. Nah, iku kok sego campur sop iku dadekno. Lah mek gawe mes dadi raupno raimu. Lho gak yo panas mi. Diraupno rai wae yo panas. Ya Allah, Bu, aku ndek kanca iku saking kepleke ya kaya ngene. Kon weruh biyen aku gak gelem kancan ambek kon. Ngene lho. Supaya kon gak kenek rasa macem-macem. Delek wong pinter. Wong pinter nduk daerah kene iki profesor, iku dalanan gang mlebu iku profesor iku. Lek yamene iki mesti turumi. Paling ya lek gak nang gone Surabaya kono, nang gone kampus. Kok Dosen. profesor sih iku lak pelajaran. Kan wong pinter. Duh, ngomong cara apa nge? Kok tak jejek kon kok. Wong tua. Wong tua. Iya. Wadah, sampean ku kebat kliwat sampean. Kamen ku tinggalan warta. Pingenane wong kandangan iku wis umur 110 mati pingenane, gorong 3 dinane. Wong tua to. Iku kematean, maksudnya wong pinter, wong tua iku dukun. Aku iki gorong tau meteng dadi aku lek delokno dukun bayi aku ya jelas iku diapakno. Coba mangapo? Ha. Mangap. Ha. Sing apa? Ha. Piye to mi? Dukun paranormal, spiritual. Dek, aku lho gak tau to mbok togel. Paranormal. Tak kari raiku kon kok suwe-suwe. Lah apa tebus togel iku lho. Dukun iku wong sakti. Terus Dadi kon iku sok menaklukno bojomu iku gak sok macem-macem kaya bojoku lho nurut. bojo Tak telepono, sing penting kon gak diremehno wong lanang. telepon. Heeh. Ya teleponan. Teleponan. Halo. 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 Mbak. Halo. Iki dukunku teko. Sampeyan iki sing kula celuk. Kula niki Mami Okta, kok sampeyan wedi ambek aku, Mbak? Oh, ta. Nggih. Mbak. Elek tanpa rupa, masih kula niki lanang ora wedok ora. Buktine aku mari nyuwukno nang sampean, bojoku nurut apa kataku sok nurut. Niki kula nggak ada kanca. Soge jenenge Inge, tapi keplek. Bojone budal nang karaoke disangoni, nang purel disangoni. Karep kula sampean tulung supaya bojo kula niki gak sampai kalah mbek bojone. Endi areke? Arek lanang ini. Iki lho. Mi. Berkos temen iki. Ah,
iki lho. Hah? Alah. Ya kok iso go ae. Lah wong iki muter-muter kok. Lho, enek suarane. Iko lho, Mbak. Oh, iki. Kok lo ngeplek ora. Lah, Apa? Jembek. Kacau. Lah, Niki kanca Ya, ada apa? kanca kula sing kula critakno, Mbak. Nggih. Mbak iki ra wis tuwek. Iya. Kadang iki presikoso. Atuh panas yo. Oh, niki lho. Ndi? Mbak kok digraji lho. Sampean tak bayar piro ae gak apa-apa sing penting kanca kula jenenge Inge iki gak kalah mbek bojone. Oh, kuwatir misial lho. Oh, tidak. Rono. oh nyese. Aku tak boleh. Lah jare kok nyese. Sing ditambani kok nyingkris. Lah jare kok nyese. Ngene blas-blas. Sablak akeh. Mantra karo mantra, Mbak. Tak kayak mantra. Ya toh? Tapi karo jimat. Iki olehku topo petang puluh bengi. Gak mangan sego. Mangan apa, Mbak? Man pentol. Iya. Lah wong entong ae kok. Jimat. Aduh, mbok kacau. Waduh. Iki entong gondo kusuma. Nah. Nggih, entong gondo kusuma. Iya. Nggih, Iya. entong gondo kusuma. Jeki. Iki ngono apa, Dik? Entong. Duduk. Iki ngono ilate ulah naga. Sik to, Mbak. Masih sampe takokno wong sakmene kae wong wedok-wedok. Iki ngono entong. Lho, ketokmu entong, tapi ciduke sego. Lah padha wae. Ya ora, ciduk karo entong kok beda. Kalau Beda. gak pakno karo bojomu. Aku Dianiaya, ambek digepuki. bojoku. Digepuki. Iya. Awakmu Iya. syukur. Lah kok tambah syukur nih? Mbak, niki ditombo sampeyan tambahan kok tambah disyukurno sih. Oh iya. Ada apa? Wes ngeruh, kok keriput gawe sih? Aku ndek anyar. Suwukan. Ya. Suwukan. Ya kate gigi. Alah. Kasape. Piye, Mbak? Ngene. Nek kon digebuki karo bojomu, piye jane bojomu kalah? Lah nek bojomu kalah, kon dadi menangan. Aja gem dadi kalah. Aku lecet merungan. Apa? Sapa ro? Sampe entek. Bismillahirrahmanirrahim. Pun mulai to, Mbak? Dah. Tirokno. Hah? Dongane tirokno. Kirana iki. Nggih. Bojomu cek kalah karo awakmu. Nggih. Bismillah. Bismillah niki bojomu cek kalah karo aku. Ayo apa bane? Pahyu. Waktu menunjukkan jam mendelas. 1. Wes. Mbak Sakti disetop mandek. Top mandek. Berarti Melok aku- ya? Aku berarti kudu manut sampean. Iya manut. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Melok. Pokoke aku kudu manut. Ya kontau. Nih. Kacau. Maksudnya iku melok bismillahirrahmanirrahim. Mbak, Kok wedok kok jembeki? Mbak, kanca kula iki soge tapi lemot. Mangkane disio-sio bojone. Oh, baterene ngedrop. Jare kok kan melok. Melok ucap aku. Oh, melok. Bismillahirrahmanirrahim. Melok ucap aku bismillahirrahmanirrahim. Ucap aku aja di Aduh. dengerno udel iki. Ngene iki gare dukun selendep lah wis. Ah, kene.
Oh. Iso. Selendep. Kacau. Bismillahirrahmanirrahim. Wes ah. Masalah hari iki rek. Dedil temen. Aku lah wis ngomong. Kancaku iki bener sugih tapi lemot. Sampai niku kurang paham. Lah apa ngelirik susuku? Duh, coblok. Wah! Masalah hati. Alah, oh kamu dhewe. Saiki ayo. Iki dadi. Kakek dibalen iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangkok. Bang Bangtot. Lho lali. Sampai eling-eling, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangkok. Bang Bangtot. Lho lali. Iku mangan aku ngene kan. Kacau. lali iki aja dikatutno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangkok. Bang Bangtot. Akar kulang kaleng. Akar kolang kaleng. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut menjadi maling? menjadi maling. Ya. Dongane kok ngene-ngene Mi. Iku luwung dikeki donga sekaligus musiki ngremo. Aku biyen kepang. Berarti dhewe-dhewe ya. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Berarti yonine dhewe-dhewe ya. Soalnya banci karo wedoke beda. Oh ya wes, sentre. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtot, akar kolang kaleng. Siapa yang ngentut dianggap maling. Tapi ilmu ku dilebokne tengah buri. Ngawas. Meneng mo. Ngawas. Lah ono Wes, iso. Iso ayo dijajal. Bisa kan? Bismillahirrahmanirrahim. Bang Bangtot, akar kolang kaleng. Siapa yang ngentut dianggap maling. Lah kok beda? Napa, Lah Bang? iki kok padha. Gak tedas lah. Bandul. Ya, Transfer, Pak. Hah? Kula transfer. ya, Langsung langsung. transfer. Ya. Liwat HP. MB Ring. Apa? MB Ring. Ember. Langsung. Ember. Kapok kalet lo maneh. Ora sida. Wis, iki dukunku spiritual paling mandi yo. Sutaji Sukoco ngadekan yo iki. Ki muga-muga mandi. Yo, Tapi ojo acik sabar bojo langsung bres. Apa Sukoto Sutaji ngadekan? Jenenge peno. Ora ngadeg, Apa? jengongo. Yuk. Ojo diketokno wong ngene iki pringisan tapi mandi. mandi. Heeh. Tapi bojoku kok gorong nyusul-nyusul sih. Pokoke gue bojoku nyusul, Langsung ajar. tak ajar tak totok entong. Tepano cangkeme. Iya, tak tepakno cangkeme. Temen. Aku malah gembul bantar dadu. Lah apa kan gembul maklar kodok iku? Loh, gak Mas, aku lo gak gombol maklar kodok Mas. Dongok arek iki. Gamanmu logor. Wis tak omongin nang omah sing genah. Kok lha apa keluyuran tutuk kene kok? Loh, iku mang lo sing ngongkon mami. Heh? Sing ngejak mami. Lah kok lha apa gelem? Loh, lah ya apa mami iku
Nek gak dituruti ku jarene terus mureng-mureng kanca-kancaan ngono. Wes tak pegat kon tak pegat. Ojo Mas, Ojo. Ojo ngaku tak kongkon. Kon mek dipegat aja wedi. Gak wedi ngono lho. aku kok lek dipegat sapa sing ngeloni aku? Gak kurang sing ngeloni. Aku dadi lanang lah ya iso. Lho. Ayo. Ojo kali. Ayo terus ngono tak pegat kon kok suwe-suwe. Iga. Pak wis. Mas. Aku nang kandangane ndelok kene wayu-wayu Sing arek. sombong. Hah? Pegatan isuk sore aku entuk ganti. Iki guru. Lah iya sumbarono sih. Sumbar sik. Pegatan isuk sore oleh ganti. Ayo. Pegaten iso. Tak pegat temen kon saiki. Ojo Mas. Hah? Sik, ojo. Congok kon iku. Apa kata lapo? Takokno sik. Pegatan isuk sore gringgingen. Pegaten iso sore gringgingan. Nang omah tak balsem kon pisan. Lho, dibalsem gak yo. Aja wedi teko taji. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ate genduren aku kon. Iga, aku gak tenduren Lah aku. iya. Mas. Aja direket cocote iku. Sampai lali aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Bang lapo bang kredit tak? Tolong kali. Lapo rek? Siapa yang ngentut? Lho. Anggap malih. Gendeng arek. Sayang, Sayang apa padha lanange. Iku lho bojoku. loh, sayang, Gak sayang-sayangan. aku tekmu. Aku wis Kon tak gacok kon lho ya. cukup ngalah karo sampean. Saplok lho ta. Sayang, Gak sayang-sayangan. ampun ti. Lapo? Kon lapo kon sorong-sorong. Sing kali gak ngene kok. Kon gak ngene blas. Gak. Ngene oh. Cek kenek goblok. Gak sayang-sayangan. Sayang, Gak, manis, gak. cintaku. Aku gak cinta-cintaan. Ojo ngono. Mi. Ya, mati ya. Aku lak bojomu sih, Dik. Iki kan ana bojo saiki gak. Loh, Nduk kandangan kene gak kurang wong lanang. Loh. Sing gelem ngenteni awakmu. Mas Pak Lurah ya gelem ngono. Pak Lu, lho. Boten Pak. Cek marahi Pak. Pak Bayan ya gelem. Pak Cari ya Bojone gelem. melek. Keprak bojone dantem kursi kok ngisor. Tak kira wong kon banci. ojo, Dik. Aku Ayo, piye? aku kadung jamu, Dik. Wis gak jamu-jamuan. Aku sayang pean. Wis gak kate sayang-sayangan. Lek, Aku pijetan langsung lurus. hah? Aku pijetan. Aku pijetono. Ayo lho. Lho, aku pijetono ayo Kon lho. pijete. Tok ngono, Aku Dik. pijetono. Ojo sayang yo, ojo dibet. Wis keri kabeh. Kaitan keris suwe enak, Dik. Gak enak-enakan. Garap Sayang. kamu goblok gak iso garap gonta-ganti. Lho wingi Kon kaya gedebok kon. Heh? Kon kaya gedebok. Kon koyo gedebok. lho tapi kan ono gedange. Oh, ono gedange mi. Ono gedange mungal. Gedang sak ontonge. Heh? Gedang sak ontone. Ayo ojo, Dik. Aku sayang pean, Dik. Lapo? Samper matamu kok ditinggal bojoku goblok. Gak kate sayang-sayangan. Sayang, Gak kate sayang-sayangan. kok ngono sih sayang? Sampeyan sayang karo aku kudu sakon buktekno. Sampeyan njaluk apa tak turuti, Dik? Ambungen aku. Hah? Ojo. Seneni engko ambek wak polo. Ambungen mami. Hah? Ambungen mami. Iya ya, Dik, demi cintaku padamu, tak ambungi arek iki. Ambungen. Ayo tak tunjuk cangkemmu kono. Titik eta. Gak, Slutune titik. aku bojone kancamu lho. Aku timbang tinggal bojoku lho. Lho gak ngurus. Meremo. Gak. Meremo aku. Gak. Ayo tak pegat, tak ambung, tak pegat. Titik eta. Hah? Ah. Kon kaya kucing kan kudu pipis ngene. Sok kaya mang lho, Sok. Pokoke wis Dik pen njaluk apa tak turuti. Masalah ngambung arek kita ambungi kok wis temenan. Sip kan. Sip. Ya wis lek sampean gorong wani ngambung. Heeh. Aku kepingin sampean mendem mami pendem urip-uripan. Tak pendem saiki arek iki. Ayo pendemen. Pendemen. Anu to titik tak pendem. Gak pendemen. Tak pendem titik. Gak, Dik. Sikilmu to. Gak, Dik. Kok Gak, Dik. temu gak tak pendem. Enggak kon lak kancaku sing. Loh, aku kan kepingin ngetes. Mek wis nurut aja disia-sia. Mek disia-sia dosa. Dosamu kaya gremis ros. Ora. Kaya mang lho, Sok.
Aja Dik ya. So, kaya mang lo nyengit. Gak mang ditinggali iki aku butuh angkat-angkat gak ono goblok. Loh, Ini. Bathara Kala. Apa? Bathara Kala. Kon sak jam durung tak celathu. Gak tak gebuki kok ngelokno aku Bathara Kala. Ketemu pirang perkara kon. Papat BE ya. Berarti kon jek wani ambek aku kok. Wani ambek aku. Kak, Kelam dicacar apa? Dicacar apa? Lama. Dicacar lama. Oh, setan. tong keripik ahoy. Tulang bawah. Bojoku ngelirik. Langsung matang. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Gaspol jepat. Digaspol langsung jepat. Lho Mas, sampeyan tak kena wedang Mas. Manjur sampeyan. Ayo mulai Mas. Boleh apa? Antik bocor tak bunuh arek iki. Keliru. Damar apa lelen? Buyar apa kawin? Ati kadung ambyar. Kowe entuk yang lain. Kamar apa kunci? Buyar apa baleni? Ati wis kadung ambyar. Aku duwe bojo banci. Ayo. Mas. Ayo ta Mas. Aduh Mas. Toh, aku nyolang.